Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten cekeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iki kok ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Yo karemu arep pira sesideman rong karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek ya 50 rak ya digake 50 kok 10. Nah, iki ming 10, iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh, kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah, nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrebuk. Wis tampani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah, kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ra apa-apa nek wis nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, sotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki ra gedhe tur dawa. Lah ning jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok ngakoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Si Jeman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Anjuk tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Nya, aku ki wong dalang ora tipis. Nya. Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetha 50 ngene kok pira sik. Wah, lah kowe iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Wah, dijembeng ngono. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinaya apa-apa. Iya. Ya sesideman. Wiwitane. Ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Koken berarti. Kokean. Ya dibalekke. Lah kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih, Pak. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bakine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Iya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang beki pria bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Njaluk dikapakke. Kowe iki nyeluk dalang kok, anggepe apa wae. Pak, apa piye ngono? Anggepe aku kancamu dolan apa piye?
Dolanane rung tau kok kanca dolan. Ten di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontonnya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan napa mboten jeleh aku ya. Mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sinden ae ha nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayuning budhek Kang. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesideman. Nggih. Sing apik. Ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei, meneh. Kanjenengan cetok gak aku. Cetha wae kok. Mau meni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic ik. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Nggih. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang ayo kutha ayo sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya, kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasane nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Werti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu lho, Del. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninting terus to aja, Parjo. Ah iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dek semene. Cah duding. Bendara. Bendara. Terus kayung nyun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wukir. Swara kurang permana. Swara kurang permana. Ning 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 motor. Ning kok. Kok
delok monitor. Aku ki arep ngomong dhewe kok kowe ki. Ning wasis angungrum marang bendara Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno tresno sesideman Bace paten ana monggo luwih becik paten ana timbang pisah neno liwat kincanging alismu Rama. Iya men suasanane sigra wademe kaya ngene kok. Ya. Urip ana kutha gedhe
Nek takon nembangi basane kono apa? Diperintah. Diperintah tuli nembang sing apik. Iya. Cara Banyumasan bae. Ya. Apa iki arep cara Sunda? Sunda bae ya. Hah? Sunda bae. Sunda bae. Ya. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Ya. Apa? Bajing loncat? Iya. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajidor kahut. Bajing kahut. Kune bajinge wis kesel ora mlumpat-mlumpat. Ya sing apik-apik sing bajidor kahut sing supaya kancane bisa latihan. Iya, bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Dibawani tapi nek nyong urung bisa joget. Ora apa-apa, ora apa-apa, lompatan gulung-gulung ora apa-apa. Iya. Gulung-gulung kaya ombak. Iya. Tuli ayo dibawani maring apa bajing loncat enggak apa-apa, ora apa-apa mangko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya kayak gue. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen? Nyonge jajal mesti tuku, ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyong nembang, Pak. Ya, wis nembang sing apik. Ih, apa kena, Pak? Apa? Apa pada beding? Bisa ora apa-apa kok. Ribet timen Rika. Temen udah timen. Temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru ya lah. Apanya? Nah. Wah, sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai kaya kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak, terus nek gelem dikakokna Rika malah bingung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya. Udu timen. Temen. Iya, apik temen. Galung kapungku. Malah mendesah-desah. Ora, nyong ngrungokna suara Rika ki kaya melu nangis kaya kowe. Oh, mung lagi mendesah. Suarane kaya wong nangis, kaya kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya, kena lara kok, Pak. Iya. Nggo nembang lara gulune. Terus nak, aja cerewet. Yang ora arep ngomong mbong darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan, aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Gampang tua. Talaga sakawaya
Dia kumaha junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan ngancik di negara dina Sunda ya nganggo diringi cara ngene iki ya Mak. Iki nek carane Yojo jenenge jineman. Oh iya. Jineman. Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Itu jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Dulu nek kamuni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti? Maksud nyong dalange lah. Lah ya kayak kowe. Nyong bisa maca pikirane Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Lha nek bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbak. Rika tuli gegeden rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya, aja kayak kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sindane akeh timen terus ngisuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mang. Ya ngesuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa ki? Kae lu radio apa sing diputer geneng sing diceklek moni kayak gue. Tuli rasane MP3 Rika bae tak ceklek mesti muni. Nyong nggak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Yo dados bajidor kahot. Mangga. Aduh
ulangi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Nah. Ora telogo. Ya telogo. Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara mlekon nang kene merti telogo. Merti telogo, padha-padha semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenengane? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Toyone kathah. Terusane mengko dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakal ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Tlaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Moh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Ora genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya mbiyen pertama sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua.
Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Sesek kok iki kok seekor sena. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini, ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat, puskesmasnya tidak mboten iki. Ka puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kon nyinden malah coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngajungi jempol kuwi lagu Kerasakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben nengke wae sak omong-omongane pokoke. Iya. Yeay. Nembang apa? Soan samnika menembangkan menapa? Ya ya podang kuning ngono, kembang rawe ono. Napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajakan. Oh, duduk ulan andong-andong. Ulan andong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendhek-cendhek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho kowe ngono. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, Sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kowe disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Yo iso nyanyi. Wah, aku biyen sadurunge dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong ngangge mbok wae. Dianggo Mbak Wani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Ya apik ya Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai Gendere iki tabuhan Jo. Ilangane enggak kok. Iya. Swan tara banyu piye
hati-hati lho, sak suaramu kok rada numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kowe senengane rak marai Pak Camat kundur to? Pak Camat? Oh iya berarti aku sing salah. Lah aku wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak njaluk idit sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne. Lor lan kidya alas angger Kang Kalewian Belambiangan monggo ya. Aja takon susah senang disangga. Pak Sendok wis ngadeg medun meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India Tang gedhekke tang. Iya. Tong kuwi digedhekke. Gumeliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti, rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi yo mosok ngapalke sewengin ndasku buyar yo, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden, mosok awake tok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya.
sirsiran Sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono.